buka tapi eskalatornya burung murup loh. Nah, ini kok enggak manual lah. Tapi di toko ini ya loh. Lo guys, balik mana nih karena aku nih channel ini channel untuk desoso. Tadi aku nonang mau luwes kate busuan yang mau luwes guys yo. Delok-delok nang mau luwes, nek ono apa nang mau luwes menjelang lebaran iki mau luwes ndoro guys yo. Ikuti terus channel iki, like, comment dan subscribe. Yes. Situasi ini mall nang Bluro guys. Kateri yo guys. Nah, ini ngene lho. Wis buka tapi eskalatornya burung murup lho. Ini kok enggak manual lho. Tapi di toko kene yo lho. Kok di sini lantai loro aja. Nganggur. Kayak sama omong sama akeh musik ya. Ya ngene iki guys. Kondisi ini lantai loro niku nang mall luas guys ya. Ing sing ngene iki nggone aksesoris-aksesoris ke ono mari ngono ngarep iki ono ngene apa buku-buku jam-jam boneka ini gini ya lho aksesoris bolane jepit bolo lah opo ono nang ngene iki. Nang kene kebanyakan iki sing kene iki nggone pakaian-pakaian guys lho. Ya akeh. Ini pakaian ini pakaiane yo. Kemarin ngarep iki wis sing arep ajake yo guys nang ndi nang nggone time zone guys yo. Mari ngene. Iki lho. Tak jane time zone guys. Nang time zone iki koyo opo? Ning mall ngene iki.
neng mall luas sih guys ya. Nah, iki mlebu neng temzone guys ya. Jadi neng arep langsung disambut karo apa iki sing ini game balap balapan ini sing seneng balap. Nah, iki lho kon permainan iku akeh ya ternyata guys. Iki nang kene iki saiki wis anu guys. Lek main iku nggae wis nggae kartu guys, wis gak nggae koin-koin kok dhisik. Saiki wis model kartu isi lah top up lah top up lah ini.